Bu Kesi sepisanan awake dhewe kula nuwun suwanana laladan sing hebate kaya ngene. Ayo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan namung setunggal Bapak Ibu. Inggih menika matur nuwun ingkang tanpa upami awit katresnan panjenengan sedaya nimbali kula bojo kula lan kanca-kanca madangkara. Mugi-mugi dalu niki kula sak kanca saged nglipur panjenengan sedaya satemah ati panjenengan marem lan benjing lek atine marem nyambut gawe tambah semangat. Lek nyambut gawene semangat, warga masyarakat Kedung Banteng tambah rezekine kathah malimpah. Benjing taun ngajeng saged nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun Bu Kesi wis mremosekne bojone. Ya bojo sing apik kaya ngono kuwi. Wah, temenanan. Ngerti sing lanang yang ngeri sepi tanggapan poso kon Bu Kesi. Oh iya. Sore mampi poso, buar tanggapan kok poso, ya poso, ora poso mesti kok jahili terus. Ha iya ngono kuwi. Sinom sing dikersake Bu Kesi aturna marang sedaya para sesepuh disepuh, para kiai alim ulama lan warga masyarakat sing kepareng tumplek-blek ana ing lapangan merah putih, babil khusus dumateng Bapak Kaji Karsono. Iya, monggo Bu. Sawung
sih. Alhamdulillah wilujenge skala wis diaturake sinom parijata pamundhut saking Bapa Karsana selaku ketua panitia. Muga-muga bisa dadi srana panglipuring penggalih lan jambine sayah ya Mak. Bener kepara nyata kok Nok. Iki kejaba awake dhewe sak kanca komplit madang karasuwan ana ing lapangan merah putih supaya luwih regeng luwih gayeng ana bintang tamune. Iya kok. Ya kuwi Mas Gareng Kabul saka Pacitan. Iya. Kuwi prasasa ra tau mulih ning Ponorogo wae terus. Karo iki bintang jane biyen kerep amor karo awake dhewe ning beberapa purnama iki ora kumpul karo Madangkara. Ya. Mbak Elisa Urcaro Salasu. Pancen tak sengaja kok, Nduk. Ora tak wenehi job. Sebabe apa? Mbak Lisa sampean yen urung putus karo pacare ora tak jak wayang aku. Saiki alhamdulillah wis pedhot kae. Jumlone dhek wisan ya. Mula direwangi ngejam-ngejim lek nggih ngunggahke rega to ya. Alhamdulillah luar biasa. Elok temenanan iki meriah. Men saya rengget regu Mas Gareng wis enggak, ya. Monggo dibarengke wae Mas Gareng Pacitan bersama Mbak Elisa Urcarus Alaso Cahyo Kuntadi, yuk. Jumeneng bebarengan. Ayo coba.